Ada anak galaksi, Ayu Sapitri. Maika Wulandari. Momot Sakita. Hey. Hey. Ada kempes, ada kempes.
Iki aransemen terbaru. Maju tong. Piye? Jarno ya. Piye? Iku Jarno. Gendenge dingoni ya. Jarno. Deng. Nyapa niku. Weh, Janaka boe. Lha ora wong kowe medeni wong. Medeni kancane. Sing apik ah. Sing apik ta bos. Ngalah nesu. Gembes. Gembes ganteng dhewe. Gembes anake coba mbes. Anake Pake. Sagede dadi apa? Maling. Maling untumu suwek ngono. Dadi mantri. Mantri. Gembes kalau minum apa? Susu. Susu deh sinten. Bojoku dhewe. Inu apple. sing sisih apa sing tengen apa sing kiwa? Aku rebutan mbek anakku terus kok. Lho, aku ora bebagai. Aku ngecat sapi ae. Pekatan wau Anggenipun kula paring libur mbok beli wonten klintak-klentu nyun aku. Durung kok. Durung. Iku wis bar. Ya dong aku mbok ngomong. Iku alhamdulillah wis bar. Duwike endi? Lho, urung dikeki ya. Yo alhamdulillah Aku terus. mau rene ya Allah Gusti. Apa? Lewat gone suruhan Liwat suruhan. ana bapak-bapak ning warung. Do ngopi. Do ngopi. Aku dioloroi. Diloroi. Kon mampir. Mampir. Mampir to iki lho ngicipi kopi ngono. Lho mbok cipi. Tak icipi wae enak. Enak. Nah, terus aku mlaku meneh. Heeh. Ning gone suruhan kidul. Ana ibu-ibu mak rujak. Tong mampir iki lho. Rujake cipi. Mbok incipi tong. Tak icipi wae enak pedes. Aku rene. Rene. Rene iki mau ana STW. STW. Ngemiki anake. Anake. Ning aku ra kon mampir. Ayo udah jadi nek muni mampir kowe. Wong kon nesu. Lah sing mampir kowe apa aku? Kowe. Ayo tek protes. Tak kira melu-melu ngono lho. Aku kon mampir iki lho icipi susunan. Tak idoni. Tak idoni lho kowe. Aku iki itu ni alergi ngono. Wayahe suka parisuka. Ana shootinge tang. Aksi. Shootinge apa iki jenenge? Aksi. Aksi Denis. Ayo. Aksi Denis. Jan wonge ya lembah mana lho sing nyoting. Lembah Ya mana? piak sumeh anggere sumeh lah. Anggere aja sapa pasar. Ini siapa pasar segini? Edan. Nah sobo pasar sing mending Mas. Apa? Sume rak apa aja turut-turut dalan. Hati sing timbali yo. Yo. Ayo, Pas. Ndi oke. Entong ae. Ayo, Bang. Oke, pada kesempatan sore kali ini bareng bersama Purwo Budaya Campur Sari dan juga diliput oleh Aksi Danis. Satu persembahan untuk segmen yang perdana dikasih siapa iki? Barang no. Ayu Safitri Presiden Kang Wijel saking Ponorogo Purwo Budaya. Ros bae bunga mawar. Ayo to. Air bunga Purwo Budaya. Dosamu di hati, catatan noda yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Purwo Budaya.
itu? Dari Mbak Wika ninggal katresnan sampun katuran. Anjay kalau mau wonten pamundutan tirai cinta. Iki transfer neh. Matane aku gemes nek transfer ngene iki. Bose lurung nyanyi lho. Iya. Oh iya. Gua makan biji buta. Heeh. Makan Ora biji bar buta. iki bose, bar iki bose. Ngono. Los iki bare. Spesial buat Mas Botan. Budaya. Buat ibu konsep mau. Iki lah.
Matur sembah nuwun. Wih bintang tamune PJ Mahesa. Terus santen dan Pak Jupri, Mas Budi, mun hadir tersuwun. Alai Mas puter jalukane Piccolo. Judulnya apa? Lagi janji Mas. Kau nyawer tong? Siapa? Kalau Piccolo. Nyara lo, dia ngene. Iko lho, Kilo ketua bang. kilo Piccolo. Iko lho ketua bang. Kowe ku yo ngono-ngono sing apik-apik Piccolo lho. Pikachu ae tah malah apik. Ojo. Buat Dewika sama Wadi. Bob. Semoga besok lancar amin. Ya dados Purwo Budaya. DJ Audio Sound System.
lagunya Rayu ini. Kasih. Alangkah indahnya kita pegatan. Jangan tanya bagaimana iso, ku tak ingin menerka perasaan yang ku tahu. Hari ini ku mencintaimu, yang ku tahu ku sangat menyayangimu.
pindho dong ya. Ping pindho mau keri-keri. Yo edane umat kaya iku lho mau.